Halo Lur, dina iki Mak Minten arep masak soto. Sotone gak nggawe daging tapi soto tahu. Iki bahan utama tahu. Ini mayar Lur, ana brambang, bawang, miri, umbar, merica, empon-empone jahe, kunir, laos, ben wangi ditambah salam, godhong jeruk, godhong serai. Lalapane tambah ganteng karo seledri. Wis ya Lur, Make mulai arep gawe bumbu. Kunire dibakar sik ben langu. Bumbune diulek ngampe halus. Tahune digoreng sik Lur. Bar tak gongso, mari ngono tak cemplungne. Ampase wis tak cemplungne karep bumbune. Iki lho Lur, masakane Make dina iki soto tahu. Tak intipane sik ya. Enak lho Lur, soto tahu kuwi. Wis ya Lur, videone Make dina iki. Nek pengen masak soto tahu, ikutono resepe Make ya. Jajal ngomeno masak apa selanjutnya. Wis ya Lur, matur nuwun. Dadah.